Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagian malih wonten ing channel kulo Muhaimin M. Wonten kalodhangan menika kula badhe ngaturi tulodo pamitan wonten ing adicara lamaran atau pamitan saking duta panglamar. Niki wonten ingkang sampun sinerat wonten ing buku insyaallah niki ingkang sampun trep monggo ing wonten ing pabrayan lan monggo ing parama sastra. Jujuge mawon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu munggel pangandikan katur dumateng Bapa dalah kulawarga ingkang tuhu kinurmatan, kados sowan kula sakadang sampun kraos cekap katitik sampun wonten wangsulan ingkang gumathok bab kaleksananing gati. Kula namung jumuring ing karsa kulawarga bapa lan kula ngrantu sanget biwaraning gati samangke. Salajengipun sampun tartamtu anggen kula sakadang sowan wonten Subasita ingkang nalisir reh trapsila miwah tataning basa ingkang girang trep munggo ing parama sastra. Kula hanyadong Jaladri Aksama. Hanamung puja-puji hastawa bapa tansah anjampangi lampah kula sakadang wiwit saking dalem menika dumugi griya kula kalis saking rubeda saking pringga bayaning margi ngantos dumugi papan suwang-suwang pramila gegandengan wekdal sampun sawetawis kula sakadang tumuli badhe nyuwun pamit. Mekaten ingkang saged kula aturaken nglenggana kathah kalepatan nyuwun sih agunging aksama. Kula pungkasi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi satu contoh pamitan di acara lamaran. Tapi tadi juga saya memakai versi yang tidak sesuai dengan ancer-ancer, karena kita juga harus bisa melihat atau memahami situasi dan kondisi, apalagi untuk supaya kita tidak terlihat ada kesalahan. Kita juga harus bisa berinovasi dengan sendiri. Tadi yang pertama itu sebetulnya harusnya gegandengan wekdal sampun sawetawis lan sapanunggalanipun niku kula suwuntenaken ing pungkasan. Demikian yang dapat saya sampaikan, yang dapat saya sajikan. Tentunya masih banyak kekurangan, kesalahan. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Dan mohon jangan lupa share, dukung channel saya, komen, like, dan sebagainya. Tentunya di sini saya juga masih butuh banyak belajar. Intinya kita belajar bersama demi kepentingan
kebaikan, demi kemajuan bahasa Jawa yang